Pengurus Ranting NU Sekaran Gunung Pati dadi pamangku-gati pengajian selapanan Ahad Legi. 1000 jamaah istighosah sholawat kubra tumpuk blek ngebaki pelataran Masjid Raudhatul Muslimin Cempaka Sari Timur. Dene pamicara utawa pamedhar sabda yaiku Habib Umar Al-Muthohar, pengasuh Pondok Pesantren Al-Madinah Gunung Pati Semarang, Minggu 17 November 2019 esuk. Pengajian selapanan Ahad Legi yaiku acara rutinan sing dianakake dening pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gunung Pati Semarang. Papan panggonan saben selapanane gilir gumanti saka pengurus ranting desa sekecamatan Gunung Pati. Pengajian disengkuyung dening pengurus Nahdlatul Ulama kaliyan badan otonom yaiku Ansor, Farayat, Muslimat, lan Banser sarta Kapolsek lan Babin Kamtibnas. Acara kang karantam yaiku pambuka, istighosah, sholawat kubra, maulid nabi, lan mauidhah hasanah. Acara inti saka pengajian selapanan Ahad Legi iki yaiku mauidhah hasanah sing dipadegani Habib Umar Al-Muthohar.